wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anyep. Pertengahan poso nek rezeki teko. Alhamdulillah nggih, Pak. Alhamdulillah nek nggo tuku astor. Kok iso astor lho? Nggo cepak-cepak nek bodo. Oh nek bodo ya. Berarti nek jenengan ora ditanggap ning kene ora iso nyangoni anak putu. Wis matur nuwun pokoke niki tegese kaya dene kanugrahan. Kanugrahan kados anu nggih ketiban sampur. Barat niki luar biasa. Pripun? Ngerti nek enek kere kesakat tenan iki. Nggih mboten kere jenengane piyayi hebat ning TikTok wis. 15 dina ora nyambut gawe Mas Putut. Nggih, Dalu niki matur nuwun sanget Pak Camat Barat, Bapak-bapak kepala desa sekecamatan Barat. Betul. Sedaya warga masyarakat. Nggih. Alhamdulillah muga-muga berkah barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Udan tanpa leren. Estu. Deres tur nganggo banget. Tenan niku Pak De. Muga-muga derese udan iki padha karo derese rezekine warga masyarakat ana ing Kecamatan Barat mriki Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sehat Mas? Alhamdulillah pangestunipun. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Mayang terus. Alhamdulillah nggih nembe pisan nggih. Sumben Mei kula pisan. Nggih petuk jenengan barang Sumben Mei nggih. Nggih. Udan niku mau ket sonten Pak De. Leres. Nggih. Ning mriki gesek ning mriki. Mriki maksudnya mboten patek banjir. Mboten banjir. Ngen kula mriko. Banjir niku nganti sak gulu. Banjir iki nganti sak gulu, Mas. Banjir niku sak gulu. Kuwi sak gulu tenan kuwi. Sak gulu pitik. Dadi monggo diterusne Pak De. Mboten. Tak kira nek jenengan terus ngomong-ngomong perkara udan. Mboten nggih. Iya, nggih niki acara ulang tahun. Betul, ulang tahun Kecamatan Barat. Kecamatan Barat ingkang kaping 23. 23 tahun. Betul. Ngiras pantes kali syukuran bapak-bapak kepala desa tambahan 2 tahun jabatan. Niki nek nggen kula mriku arane nyewu ngiras ngijing. Lho kok saged? Kudune iki ulang tahun kecamatan sing 23 tahun ki wayangan dhewe. Nggih. Lah paguyuban kepala desa ki ya gelar wayang dhewe. Paguyubane wayangan dhewe. Lah kepala desa per desa ku ya wayangan dhewe. Kudune dadi mula nek nggen kula nek kene iki nyewu ngiras ngijing. Alias Irit. Lho, tegese sing penting wis kaleksanan sak kabehe. betul. Tegese ya rasa syukure atas 2 periode jabatan kepala desa nunggil nyawiji dadi siji kalian Ambal Warso Kecamatan Barat ingkang kaping 23 taun. Nggih. Donganipun warga masyarakat Barat tansah pinaringan sehat jasmani sehat rohani pinaringan bagya mulya donya lan akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, nyenengke sampun pendak tahun wayangan ta nggih? Alhamdulillah 2 kali niki, Bu. 2 kali. Oh, nggih. 2 kali. Pak PLT Sekda niku ugi dalang lho. Pak PLT Sekda Kabupaten Magetan. Oh, nggih. Winarto. Pak Winarto, sarjana seni. Opo Pak Winarto niku dawuh. Nggih. Kok nate ngejak jenengan? Alhamdulillah dereng. Pak Irone alhamdulillah ampun. Dereng. Ning ya mbok menawa lantaran Mas Putut mengke terus Pak Winarto dagelane Terus aku dadi makelar dalang ngono. Mboten tegese iki gethok tulang. Gethok tulang. Wong jenengan yo laris kok. Mengke sing asta Pak Winarto dagelane Winarno. Winarno. Asline jenengan asmane sinten to, Dik? Dion Winarno. Nganggo Dion barang. Lho. Dion niku Ngadiono. Sungkem bekti kula Pak Camat ugi perangkatipun, sedaya perangkatipun, bapak-bapak unsur keamanan saking Polsek, saking Koramil ugi parang rawuh sembah. Nggih, siap. Sedaya kemawon nunggil nyawiji dadi siji ngetokke nek Barat niku kecamatan sing guyub lan sing rukun, tentrem lan ayem. Nggih. Wah ngeten iki tahun ngarep mesti wayangan melih enten mriki melih Mas. Insyaallah duka, nggih. Nggih mugi-mugi mawon Pak De. Harapannya kan begitu. Ngeten, wong kantor camat utawa kecamatan niku lak melayani masyarakat sak kecamatan. Betul. Niki perlu ditarekne kalau warga masyarakatnya sak kecamatan. Oh, ditarekne. Tahun ngarep wayangan mulai cocok. Oh, kalah masa Pak Camat. Oh. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Suara Tuhan. Oke, tenang. Wayangan meneh sasi ngarep. Sasi ngarep. Tahun ngarep. Tahun ngarep kok. Barat niku ten pasar niku nggih Bratayuda niku wayangan ben taun. Kok Barat Bratayuda? Barat niki, pasar Barat niki. Nggih, niki lak sampinge enten pasar. Oh, peken to niki? Peken niki. Oh, terus niku ben taun wayangan terus nggih ning dalange kula pisan tok nembean.
Oh alah, oh sing barat niki to. Nggih. Lho, sampean kira gak pisan. Temeriku ping pisan. Oh gurumu nyek lho. Lah sampean wis tau dagel ning ngono lho. Belas. Yo belas e kok. Ngono bae. Golek kanca kok. Golek kanca. Nggih. Ugi ngaturaken apa? Cah cilik aja ngomongan. Oh tak kira ketekak kok ngangek kok ngaturak. No. Kuwi anakku lho Mas, sampean aja neko-neko lho, kuwi anake dalange lho. Oh niki putrane Mak jenengan Mas? Oh sampean kok ngelokne ketekaki sampean sing rene sing ndang sapa? Nggih ngapunten Mas. Lah ngakek-kakek kaya kucing kepidak ngapunten Mas. Lah aku bapake kucing berarti. Putrane jenengan. Heeh. Ngerti aku kok wedi giram-giram arep metu rene. Wah tuaku lewat kono. Ketok nek dalange ora tau ngajak piknik anake, mula anake ngerti aku katku wedi iki tegese bocah ku rong tau ditontonke kethek ngono. Lho. Sampeyan sama perkara kethek lho. Lho iki. Mriki niku Gunung Lawu. Nggih. Yang menaungi Kabupaten Magetan adalah Gunung Lawu. Gunung Lawu niku nggene kethek Mas Gareng. Oh. Suatu saat Mas tak bedheki Mas ya. Tak bedheki apa tak omongi? Tak omongi. Gunung Lawu ki kobong Mas ning ngono. Apa? Lah keluarga kethek ki do mlayu kabeh medhun ning Kabupaten Magetan Mas. Keluargane kethek. Dadi nek bapake kethek, ibuke kethek karo anake kethek. Suatu saat Mas, ketika itu anak kethek ki ditubrak karo truk tronton. Bus, anak kethek itu mau mati. Bapake kethek nesu ora Mas? Lho nesu. Sabar Mas, sabar. Sik to Mas. Jenengan sing ngendikan iki lho. Enek anak kethek ditabrak karo tronton. Dus mati. Ya ta, anak kethek mau mati. Bapake kethek nesu ora Mas Gareng? Nesu. Sabar. Sesuk gawe neh sabar. Lho aku ki dadi bapake kethek to. Malah jenengan wis hafal kethek to Mas. Lah apa emang? Oh, kethek. Iki umpama nek gedang karo anek iwak teri. Iya. Kira-kira kethek iki milih mangan sing ndi Mas? Ya pilih gedang to Mas. Padha ketheke lho kok ya dadakan. Lah ya iki mau cara sak lor kabeh entuk sak lor. Nggih, mboten napa. Monggo Dek, anu apa kuwi monggo Pak Gareng nggih. Nggih Mas kethek. Anu Mas Dalang alah. Dadi melu padha klerune to ngene iki. Senengane kok kethek kok omong-omongan dibayar iki lagi ning barat kene iki. Senengane kok kami sosolen. Tegese ngeten lho Mas. Napa ngomong-ngomong perkara napa? Ngomong-ngomong tegese pripun tegese nggih. Tegese sowan dalu niki. Nggih. Iki ngonceki masalah warga masyarakat utawa Kecamatan Barat. Pripun dionceki pripun? Maksud iki didongake lho Mas. Didongakne apa kok didongakne mau wis didongakne kok sore mau. Maksudnya iki ngene Mas. Maksudnya iki diberikan dukungan. Ya dukungan iki bar pilihan didukung neh nyapa? Astagfirullahaladzim. Iki wis bar pilihan Mas. Kepala daerah itu sudah pilihan nyapa tidak didukung neh. Sabar. Napa? Bapak kethek sabar. Poso sabar. Maksudnya iki kita berikan support. Support ki masamu piye kuwi? Nah, kita laradong to. Tegese iki kita berikan semangat. Semangat. Nah, kangge kecamatan ana ing barat mriki. Ning ngaturi semangat piye? Semangat. Ya tegese semangat dengan hari jadi yang ke-23 tahun. Mbah ini bisa dikatakan semakin maju semakin dewasa. Kedewasaannya Kecamatan Barat untuk kemaslahatannya warga masyarakat sekecamatan Barat. Siap. Nah, dalam menjalankan tugasnya lebih semangat lagi. Betul. Semangat tegese semakin mantap untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan. Nggih. Ngono lho, sing tak karepne ngono kuwi. Kok kurpa enggak dicegali ae. Nek awon nek ora padu ngopo to sano iki. Poso lho, sabar, Bapak kethek sabar. Biasane tulung aku diuke campur sari no nggih. Nggih, sekar kenangan. Nggih. Siap Pak De. Den bayi enten mriki. Nggih, niku piyayi niku pokoke kula ewer-ewer terus pokoke mengestoni kula. Lah katok amah apa piye kok dewer-ewer? Maksudnya niku kula suwuni pangestu terus. Oh, aduh Mas Yogi Bagong pun dangu anggenipun dados yoga beduk. Wah, sampean ki piye to? Kuwi pupundenku lho ngawur. Punden. Heeh. Kok ora diobong-obongi nek punden? Oh, punden tegese iki pini sepuh senior. Sungkem kula bekti hormat saya untuk Mas Yogi Bagong. Pak De Gareng nika wau ngaten Pak De. Pripun? Nika kula wau saderengipun minggah panggung wau kula pun diapri-apri kalian adik kula Birgita niki. Niki Birgita niki. Niki wau pokoke intinipun wonten fans yang dari Belanda. Londo. Ya ta? Londo. Nggih, fansipun Mbak Birgita kalian Mbak Elisa karo Salaso minta untuk panjenengane menika Gambyo. Mbak Birgita kali Mbak
Elisa. Kalian Mbak Hanaluka. Oh, Mbak Hanaluka. Lah Mbak Elisa? Mbak Elisa kersane Garumye. Oh. Lah piyayine Londo pundi? Piyayinipun Londo menika taksih mresani live streaming. Nggih manggenipun ten Londo mriku. Oh, dadi Londo iso streaming kan? Bisa. Malah benjing niku badhe ngersakaken rawuhipun pagelaran wayang kulit wonten ing Belanda mriku ning tanpa dagelan ngaten nggih. Mboten ngagem gareng to mriku nggih. Kula wengi wayangane, Mas. Napa? Kula awan kok mengke kok. Lho, awan to? Awan enten uyon-uyone mengke kula. Lho, uyon-uyon mosok didageli. Enten carane ngengsi awan kok. Oh nggih. Kok panggah ngeyel to sampeyan iki. Ning kono ki angger awan ki uyon-uyone ning kono mesti udan. Sampeyan ora ngerti ning kono ki mesti hujan salju. Sampeyan urung dagel, wis sampeyan wis keteren ngene wis dadi es. Oh. Kuwi udane awan. Awan. Berarti esuk Mas aku. Esuk yo malah saya nemen melih, Mas, mriko. Jadi cuaca di sana itu apa menika kebalikan saking mriki. Mriki biasanya udan niku kan bengi ngaten iki wau. Mriko malah esuk. Jadi kalau pagi itu di Belanda itu malah saya nemen udan, apa jenenge terus salju, angin niku komplit mriko. Iklime ngoten nggih. Nggih, dadi critane ki engko ya ora sida esuk ora sida awan, wengi wayangan ya ora sida, Mas. Kok iso lho? Ben sisan padha sing ramangane. Nggih, menika kalau mau wonten dawuh sugeng dalu Pak Dalang Butha dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking tlatah Amsterdam, Belanda. Oh, Londo. Kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten pamundutan beksan Gambyong Parianom. Nyuwun piyambakipun Mbak Birgita request menika kula aturaken kagem Bapak Sudarsono. Mboten gemantep nggih Pak. Bapak Sudarsono kalih barisan Jokowi Loversnya sugeng hamirsani wonten taliasipun. Lho, kok dereng kula tampi menika Pak. Mboten ding. Lestarilah budayaku matur nuwun. Kira-kira nek urung nampa digenahke. Mboten ding mboten. Nika ugi wonten pamundhut Pak Gareng. Assalamualaikum kagem Mas Gareng pangapunten. Nyuwun gah aku nek ngono. Napa to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora enek kok asal-asal babar ora enek. Wacanen wis, wacanen. Wis. Assalamualaikum WRWB. Tapi Pak Dalang, kula nyuwun gending gugur gunung kalian cengkir wungu. Ning nyuwun tulung, Pak De Gareng niku rupane elek, mengke ampun beksa nggih. Oh nggih. Nggih. Niki lho sing matur niki. Nggih. Iya iki bener, tapi tulisannya sing Pak De Gareng ampun beksa iki sing endi? Wah wis kena anu banyu udan luntur. Meng ngono kok suwi. Nggih. Menika dipun pinangkan ririn nggih Pak De Gareng nggih. Tari Gambyong. Nggih, ning sanes Parianom lho. Rusak. Gambyongipun PKJT nggih. Benangipun lulurolone non tak ketak terang dadung tak tang dung. Nah, nggih. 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 Nek teng mriki lunem. Luluro jinem tempyong. Nek Karanganyar moji-roji. Moji-roji. Lah Mas Akil, Gambyong PKJT.
menika kalau mau sampun dipun pinangkani nggih Pak Digare nggih. Dawuh saking Pak Oka. Ya, Ingkang betul. saking Londo. Betul. Pak Oka pancen uke menika nggih. Nggih, nggih. Nggih. Gambyong Parya napa iki? Mak PKJT. Morumoji nggih. Mbak Birgita karo Mbak Hana Luka. Hana Luka. Nggih, matur nuwun Pak Oka. Nggih. Priksani. Ugi Saking kula kintunke kangge dulur kula ingkang wonten Tanjung Priok. Oh, Tanjung Priok. Mas Tarno Tania Jaya. Oh ya, nggih. Pak Trimo ingkang saking Untara Nadi niki nggih rawuh. Pak Trimo saking Untara Nadi. Oh nggih. Oh kalih Pak Deasmoro Santo ugi rawuh nika. Matur nuwun. Nggih, Pak Jan nggih. Matur nuwun Pak rawuhipun. Kaya krungu-krungune nek kene nek wayang. Lah nggih no, piyayi budaya kok Pak. Leres, leres. Nggih. Mangke katuran minggah. Mengke nggih gara-gara. Nggih, aturaken panon ingkang tanpa pepindhan menika sampun dipun tunggu-tunggu Pak Digareng. Nggih. Panjenenganipun Mbak Elisa Urkarus Alaso. Oke, nggih. Monggo. Monggo Mbak Pajan, Mbak Elisa. Mas aja diperani. Sugeng dalu Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mak Cangkek Yulimbo. Iya, Mas selamat Dalang Putut Puji Agus Seno. Jane sing endi to jeneng? Ketrek. Papat cara wong lanang jeneng papat wis Putut Puji Agus Seno. Putut Puji Aguseno. Kamu juga panjang? Apa? Elisa Urkarus Alaso. Iya, tapi kan panggilan jelas. Apa? Ceto nek manggil yo L gitu aja, apa Elisa gitu aja. Enggak mungkin kan panggil apa Orca, apa Lasso, menurut Nah kalau mungkin. Putut itu panggilannya gimana? Ya kalau itu bisa dipanggil semua Putut. Namanya Putut ada pasti. Nah, tapi bukan Putut DG Channel bukan ya? Oh bukan. Sangken Putut saya Mbak. Iya beda. Uangnya repot lek. Lagi lep yo. Iya. Puji yo kenek. Iya. Ya kan puji yo kenek. Kenek kok kenek itu gimana? Kenek. Kenek itu sini loh. Kenek. Kenek ini sini. Ketek. Oh. Kelek. Oh tahu gitu Pak. Tahu. Iya tahu. Ya Agus yo akeh. Iya. Agus Seno. Buntung. Hah? Agus Buntung. Agus Buntung. Di penjara itu Agus Buntung. Seno wis ngarani. Iya. Ya kan. Dadi wong lanang kabeh dipek dhewe. Iya. Iya, dipek dhewe. Iya. Nah itu namanya siapa? Itu sisinya. Ini Ini beda. Kalau ini kan kelasnya Win-Win ini tadi ada Winarto, ada Winarno kan. Iya. Ini kelasnya Win-Win. Kalau Pak Winarto itu pejabat PLT Sekda dia itu pejabat apa? Pejabat PLT Sekda, kamu pejabat apa Pak De? Wakati Bilda. Wakati Weda. Bilda. Apa aku irung tahu ya? Wakil Kepala Penitipan Mobil dan Sepeda. Waduh wae. Oh pakai ngono wae pun dadak wakati. Mboten Bilda. sombong Mbak Elisa. Arepa Mas Gareng niku piyayine seniman. Ya. Malah garwane malah napa jenenge pegawai pemerintahan ten Pemda. Om mekaten wah nyolong ketek Pak De. Nyolong ketek gitu. Nyolong ketek. Pemda niku garwane Pemda. Setap wonten Pemda. Mboten setap. Apa? Pemda niku singkatan penyanyi dangdut. Oh, aduh, oh mulane. Tak kira. Ora ning saiki wis ning Pemda tenan kok, Mas. Oh nggih. Ning Pemda Wonogiri. Pemda Wonogiri. Setap pemberdayaan dan stamina kerja. Napa niku nek disingkat? Godhok wedang. Tak kira nek singkatan. Penting loh kuwi aja diremet-remet iki penting. Nggih kula ngaturaken gunging panuwun ingkang Iya. tanpa upami. Iya, Putut Mas Dalang iya. dan sedoyo balura bulura ingkang sampun derek napa jenenge nggih urun nggih iuran menika dados saged gelar wayang ringgit purwa ringgit wacucul wonten ing Pacucal kok pacucul nggih gimana? wacucul. Ringgit pacucal. Nggih wonten ing antawisipun sesi poso menika nggih ing sasi ingkang sepen menika. Sepen. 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 Iya, ya kan. Sasi sepin nggih. Sepen menika
Kula saged dipendhawuhi sowan wonten mriki mugi Ya. berkah barokah Ya. palura-palura. Piyayi mriki do ngefan kabeh kali jenengan, Mbak. Oh, mosok Oh, Mbak Elisa sagete sasi poso, yo sasi poso. awas tekan boten Iya, lah. iya nyatanya begitu. Boten iki mau Pak Sekda sampun napa ngendika yang Iya. yang utama itu adalah menonjolkan dalang-dalang lokal. Betul. Nek iso aja nganti sing copo-copo disugihke dalange dhewe Iya, termasuk menika. iya. Pak Butut menika ini putra daerah Betul. lan masih banyak lagi dalang-dalang dari Magetan menika digelarkan wayang supaya bisa diuri-uri budayane lewat yono sesuk ana bersih desa lah. Iya. Sutitan lah. Aku melu ngempet lah. aku ya. Alon-alon. Ya itu. Sing ngomong kono sing ngempet aku. Ngomong iki alon-alon ditata, Ditata. aja digarap koplo Iya. digawe ladrang wae. Kayak tawang lah. Pesake penonton Ya belan-belan. Ya, Belan-belan. pokoknya tapi kalau ya punya dimaklumi acara- Mas Betul. karena Mbak Elisa ini kan asli dari Sulawesi. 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 Sulawesi lah Pak De. Sulawesi. Beda arti lah nek ning Jawa suwali katok cilikan. Apa? Suwali itu katok cilik. Oh, Sulawesi itu katok cilik. Iya, kalau Sulawesi berarti katok iki seko wesi. Ora lah, piye le pipis aku. Pipis kok karek. Piye kon? Ya carane pesene iki sing Beda nama, beda arti lah Pak De. Beda Sulawesi. Sulawesi itu Sulawesi. daerahnya mana, Mbak? Daerahnya? Hah? Daerahnya mana? Lambelu. Duh, Seprono, Atos tau Malang. iki dalang, iki dalang. Aja dilambek-lambekke. Aku mau cuma menjawab pertanyaan Pak De. Lho lah iya, kok Tadi Sampai- tanya apa Pak? Tadi Sampai tanya daerah apa, Pak? pundi, Mbak? Daerah dalemnya. Sekolah belu. Kandani ngeyel. Anda nono Pak De. Lho, sik kleru kowe. Aku lu wis ngandani pertanyaanmu apa? Daerah jenengan Lambelu. matur nuwun yo nggih, Lambe. Sik. Piye piye piye. Tengah-tengah. Oh, piye piye. Oh. Kuwi nama daerah. Nggih, Nama daerahnya Lambelu. aku ki takon kok malah lambek-lambek iki. Nama daerahnya Nggih. mana? Lah yo piye sih Lambelu? Lambelu, L A M B L U. Lambelu. Ganti tekono ana desa ndi ngono, Pak, desane. Desa? Lah iku desane. Desane Lambelu. Nggih, kuwi mbokku nek bapakku seko toli-toli. Sik. Apa? Yo Bapakku saka Lambelu. Sing Lambelu ki mau sapa? Mbok. Mbok. Oh, ibu Lambelu. Mama ya. Bapak. Bapak Seko toli-toli. tok Seko toli-toli. kok kaya ngerti alamat Kaya tau krungu aku yo anu. Kaya tau ditanjakne awake dhewe ya. Napa tahu pernah ke sana Pak Dalang? Tahu, kula kaya tau nanjakne niku ngoten lho, jenenge toli-toli niku tau Jadi nanjakne. toli-toli apa mau? Niku panggilan ibuke saka Lambelu. Toli-toli ketemu lambe dadi Dadi Mbak Elisa Kula meniki jedul. mak bedunduk terus Nggih, pernah ke situ. pernah ke sana. Oh, Tahu iya. krungu Mbak, sering-sering tahu krungu. Ya, Terus lo- dadekke anak loro Kalau niku, Lambelu Pak. itu kecil, Oh, kalau Lambelu toli-toli kecil. besar. ya ora mesti. Itu daerah kok. Oh, daerah toh. Ih, Yo ora mesti. ya pokoknya aku nderek mangayu bagyo ya Pak Dalang. Iya. Mugi-mugi sedaya pangajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Bapak Ibu ingkang Pangajeng-ajeng. ngajeng. Pangajeng-ajeng pita. Pang Pangajeng-ajeng Bapak Ibu sedaya menika ingkang makrempuk wonten mriki. Makrempuk. Nggih. Berkumpul. maklempuk ini. Melumpuk. Melumpuk. Nggih, melempak. Kados rai niku Mbak, melumpuk. Melumpuk rainipun. Malah ngoke, mau wis lambe saiki ganti rai. Pripun to? Ngempal. Wonten mriki kula cuman bisa berdoa. Semoga doanya selama bulan puasa diberikan berkah barokah, Iya. bisa menyambut hari kemenangan dengan penuh sukacita. Paringi kebahagiaan sesuk iso nyangoni anak putu, linuwe pokoke rezekine iso gangsar. Ngono ya? Ya amin. Kira-kirane. Amin. Wah, muda bertalenta. Wah, tenan. Asli Estu. saka Sulawesi, perpaduan Lambelu dan toli-toli. Iya. Ning ngudi budaya Jawa. Nggih. Wah, sekolahe Mas Pripun? wis S3. Oh, dokter to sakniki, Mbak? Dereng, nem disertasi ini belum Oh, hampir, selesai. alhamdulillah. Cek, Menuju disertasi S3. agak panjang. Menuju S3. Ya, pengen itu nih Pak De. Ini adalah hal yang nyata kalau seniman itu tidak apa jenenge candi pada sebelah mata, Mas. Alon. Nyatane Alon panjenengane sekolahnya dhuwur. Oh, S3. Panjenengan nggih Kula inggil kan? nggih S2. S2. Ah, siji pilek aku. Gaul. Sampean S piro? S2. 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 Sampean piro? Telu. Cita-citaku S6.
SNM. SNM ki apa? S6 ki enek. Oh, napa? Sinten sumerep silit sapi saged singsot. Lah kuwi S6. Bojomu malah SPD MMD no. Apa itu? Sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Loh, kok sampean malah ngerti? Padahal iki kalau kuwi kok Aku mau kamu peliliin terus. tersinggung apa gimana? Hah? Wong sing ngetengi ya padha bareng. Bojoku mresani kok. Nggih, menika titip-titip salam yang nonton via streaming niku Ya. banyak ya penggemar-penggemar ingkang Betul. penggemar budaya lebih tepatnya Nggih. menika saking Purwokerto ada Romo Ngalan, ada dari Klaten Bayat, ada Pak Mario, ada Pak Trimo Mas ini Mas Arif yang merapat juga matur sembah nuwun sedaya mawon ingkang boten saged kula aturaken setunggal mboko setunggal matur nuwun penggemar budaya. Elah. Niki mau nggih saking Mbak Rendra ugi wonten. Mbak Rendra fanmu. Pak Rendra. Pak Semoro Santos dulu ya. Pelan, tenang. Ki mau ya. HP-nya adalah kok Oh, udah anu. kalah sama HP dagelan ya. Ini baru nih apel keroak nih, senggol dong punya Pak Apa? Dareng nih, Mana, senggol dong apel keroak nih. Mana, Aduh, lihat. Nih, apel keroak nih baru nih guys nih. Oh senggol iya, dong. peneter toh itu berapa kali peneter? Astagfirullah. Dagelan kondang kok tuku HP pay letter. Cash lunas Mas. Nyicil. Podo banget. Podo banget. Nggih, saking grup Krida juga. Nggih, mungkin badhe nyumbang nyanyi saking kawedanan. Oh, siap. Menika ugi wonten Mbak kagem Mbak Limbuk wonten pawiyatan agung. Kula nyuwun langgam seluning yasanipun Ki Dalang Haji Sukra Suwoto saking Blitar dipun bawani lanjut dangdut. Oke, nggih saking kula ayam. Kok ayam iso ngirim WA ki model ayam ngendi Pak? Oh, ayam panggang. Saiki canggih tenan, bite iso ngirim chat. Ayam panggang gandu Oh, bosnya lah situ. ngono sing ceto lah. Iya, Tak sing snopi ceto. tak iki piye le chatnya. Ya ceto itu kan hanya cedul Ya, ya. ceto, ya. Ujung dalu derek monitor mampir salam saking sedaya monitor live. Loh, kok saking sedaya monitor ya? Salam Semua kagem monitor. sedaya monitor live streaming salam Bayu. Saking Pak Tarno Jakarta. Oh, terus Nggih. ngendi-ngendi lho? Jakarta, Purwokerto, Klaten, Londo. Londo. Papua. Londo wae nonton wayang kok. Pandake. Londo nang nggon kuwi nek wong itu koplekke nang meja. Mas ya ampun, ra pareng ngono kuwi. Sampe Iya, arep iki ngomong perkara bulan remi to. puasa, Dek. Aja ngono kuwi to. Lah ngopo sing ora entuk ki sapa? Hah? Sing ora entuk Londo kok kepleki ora padha karo remi to sampean? Lho Remi ora totoan kok. Remi kok ora totoan ki apa Lho terusan? cegah lek kok. Olah. Pak Babin saniki niki galak lho Mas. Ora masalah. Aku ora Tenang. kena kasus kok. Ayo dikenake sik iki Ayo urusan tenan iki Pak Babin saniki Iki menyangkut hidup lho iki. Iya. luweh-luweh nek bengi. Lah nek kertu Londo dikeplekke wong mergo iki nggo cagak lek nunggu wayah sahur kok. Dicekel. Dadi ora totoan. Ora. Terus gunane remi ki nyapa? Sing nganggo totoan ki apa? Prai wis 2 minggu kok totoan. Oh iya, Dek. Ora sida dicekel sing nek bengi kuwi. Uyuh ora terus. Ngopo kok dicekel ki ngopo? Nggih, menika wonten pamrut Mas. Napa? Menika Aja saking mesul lah, Pak, Dek. panjenengane Bu Susi Bu Lurah Ragen mengke Bu katuran Susi. nyanyi minggah wonten ing Oke. panggungan. Mangke napa sakniki? Mangke betul menapa? Bibar Saniki niki. napa riyen? Oh, yo Nggih. Mbak Elisa. Oke, heeh. Ngaturaken napa Sri Uning niku wau? Nggih, Napa samping saged dina? saged. Anu Mbak, kula nyuwun request jenengan Mbak. Kula niki kan Request? pengikuti jenengan ten YouTube to. Napa nggih? Elisa Okarus channel niku wae lho. Nggih. Channel niku wae lho, Iya, nggih. iya. Niku jenengan napa jenenge ngagem topi merah niku gitu. Terus ngagem topi merah. Terus ketoke sing modele niku Mbak Wahyu niku. Oh. Anu Kula nih- piyambak itu. Modelnya- Pesiar kan? Ya. Itu Lagunya pesiar apa? itu Lagunya? Coro Jogja itu ya. Ya lagunya apa? Itu Lamat Muska. Oh, bukan Jogja. yang itu. Oh, yang mana sing gundi-gundi? Yang kursus dalang itu loh. khusus aku kok. Sampai malah lali toh, aku penggemarmu loh malah. Ya genana dhewe. Aku kok lali. Sambungan Cidalu. Oh, sambungan Cidalu. Nggih, nggih, nggih. Nyapa belak-belit ini nyapa? Ora, karepku yo tak kon nulat kaya Mbak Elisa ki lho, Mas. Tak tembak. Dus. Ora, kowe ra jobelan, Mas. Berpati kok Kaya ngene. peka-pekane Ya, lho. iya. Dipun bawani nggih, Mbak Elisa, nggih. Nggih. Dalang kok ora dobelan ki terus piye? Aku ki nek nganggo sing dawa ngono kae risih ngene iki klet-klet ngono. Iya, kowe ndek dawa katok dawa siji tok. Terus sing ngisore tulisane babe. Dudu, Apa? katok training nek tulisane SMP Muhammadiyah. Menyek. Wah, sono Muhammadiyah. Aku dhisik elek-elek SMP siji Magetan lho, lele. Lele. Ya ora elek wong apik kok elek. Iya. Bawa Mbak Elisa. Nggih.
kok tangan. Ini saya luar biasa sound sistemnya. Ini mic tekan sampe tetap krungu iki. Mike iki saya ados saya penak kok. Wah, apene iki mbokane perapatan Magetan kok. Perapatan Magetan. Saya ngono. Mbak Elisa Pak Dikareng mugi menika mengke badhe ngersakaken lara junggrang panjenenganipun Bu Lurah Manjung. Oh, siap. Bu Lurah Manjung terus Bu Susi. Bu Susi. Nggih. Terus Bu Lurah Manjung. Nggih. Nggih. Oh, Pak lurah-lurah kan nembang kabeh. Iya. Oke. Syukuran Tapi kok. niki mboten apa-apa mengke epet-epet, enggak apa-apa. Kok kepet piye? kok? Kepet-kepet, apa? Dekat-dekat aja gitu. Empet-empetan. Ora kok lurah kok kepet-kepetan. Ini loh, ini apa ini? Gini. Mepet-mepet. Duh, panggungnya cilik. Terus to melu botol lho Mbak ini. Kenginggil Mbak. Coba ya, aku ngikutin Pak Dalam. Oke, siap. Pokoknya nanti bisa bonus kangge jenengan sakler gro. Enggak nggih. Apa itu? Saler bro itu apa? Gro itu rokok. Oh rokok, aku kan rokok. Ya Wah. dikasihkan itu, cindil itu ya sampingnya jenengan itu. Endi? Sampean lho kok. Sampeyan ngaran aku cindel tak antomi lho, Mas. Lah apa? Aku wis tikus. Oh. Malah nemen Pak. Malah ngaluk. Sambung rasa. Sip. Rasa piyayine cantik tesih timur dereng kagungan garwa. Nah, di udute. Bos, Cari nang ngene udut. anu utang duit sakit. Kopi. No. Nanging wanci dalu Manuton nek atimu wae lho. iya Manut dalange buanter luput. Lho aku ngene iki nggodho kok, nggodho imane Mbak Elisa. Piyayi karo apa jenenge Titi Laras karo Kurutan bisa apa enggak? Ternyata bisa. Ternyata yang tidak bisa saya gitu. Gini. dan ana ingkang rupita nyuntak tresna nadyan mangsa nepi ranti Iya. gambarmu uga Ya. ngeklo Oke. sing gedhe pangamu kang mas repujanku sambungku
Ya, ini yang kemenyek, Mbak. Mentah. Susah ya kayak minyak itu. Iya, Aku biasanya kayak cowok-cowok. Oh, gitu. cowok-cowok, kecowok-cowokan ya. Cuma Ya nggak apa-apa, yang penting itu kita itu bisa merasakan gending. Oh iya. Mendiah paya Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Mbak